Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama ingkang estu kawula ta'zimi, sedaya ingkang rawuh, Ketua Yayasan Al-Madani Gus Fadlun ingkang kawula hormati, kepala sekolah Pak Arif ingkang kawula hormati, Pak Camat ingkang kawula hormati, Pak Kepala Desa ingkang kawula hormati, Dewan Guru ingkang minulya, hadirin hadirat wali murid ingkang berbahagia, wisudawan wisudawati ingkang tasih ajeng berjuang malih beto wisuda beto ijazahipun. Alhamdulillah kita sedaya saged nderekaken putra putri kita sedaya lulus kanthi slamet. Selamat gelem sekolah, selamat entuk guru sing sae, selamat tekan diwisuda. Alhamdulillah. Nah, murid niku onten murid sing paling sae teng donya niki, onten pelajar ingkang paling sae. Sinten? Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan iso mbayangno murid sing ora iso maca, ora iso nulis, ngantos dadi panutane wong sak donya. Nu Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku ora iso maca, ora iso nulis, ning dadi panutane wong sak donya. Sakniki kathah wong pinter maca, pinter nulis, ning digethingi wong sak donya. Niku Kanjeng Nabi. Sebab napa? Sebab Kanjeng Nabi niku murid sing manut karo guru. Gurune sinten? Langsung diwulang Allah Subhanahu wa taala. Mila momentum wisuda kali momentum Isra Mi'raj niku pas. Niku peristiwa sing sami-sami peristiwa wisuda. Isra Mi'raj niku wisudane Kanjeng Nabi. Langsung niku topine di paringke karo Gusti Allah langsung. Nek wau bocah diunggahne teng dhuwur mimbar. Kanjeng Nabi diunggahno teng dhuwur langit. Sebab nopo? Kanjeng Nabi kudu diwulang langsung kalih Gusti Allah. Mila nek kita ndelok nika nggih, ayat Isra Mi'raj niku ayat sing rada janggal. Cara balaghah ma'ani bayan nika rada janggal. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ayat niki rada aneh. Nek wong ngaji nek dipentel iki rada aneh.
Aneh teng pundi? Ada peristiwa besar lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, sewengi teko masjidil haram nang masjidil aqsa. Itu peristiwa besar zaman semanten. Sebab napa kok peristiwa besar? Niku jarake mboten umum adoh. Masjidil haram tekan masjidil aqsa. Waktu zaman semonten sesuatu sing mboten masuk akal kok dilakoni sewengi. Wong tiang Arab niku nyebuti mawon masjidil aqsa. Bahasa Arab niku nek pun muni aqsa niku maknane wis ora umum adohe. Nek adoh ngoten niku mawon tiang Arab tasih ngangge bahasa ba'id niku adoh. Tapi nek ampun muni aqsa niku nek cara wong Wonosobo jabalkat. Aqsa niku jabalkat. Mula wekdal Kanjeng Nabi enten tamu sing mboten jelas. Wong ora ngerti klambine klambi model pundi, rupane rupa pundi, sowan teng Kanjeng Nabi, sahabat takok, "Iku sapa ta?" "Mbuh, ora kenal aku kok." "Wong iku wong ndi?" "Mbuh." Ngerti-ngerti wong niku bengok-bengok, "Mat. Mat." Niku ya ora umum wong nyeluk Kanjeng Nabi kok mat. Padahal teng Quran pun tegas dilarang la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'dha. Kowe aja nyeluk nabiku kaya kowe nyeluk kancamu. Lah niki ana wong ni wani nyeluk Kanjeng Nabi, "Mat. Mat." Kaya nyeluk Pak Lurah ngono. "Man." Ngono ya. Ya ora wangut mesti Pak tak kudune. Lah tiang sing kaya ngeten niki akhire mlebet teng jero masjid niku kandha Kanjeng Nabi kudu nguyuh. Kudu nguyuh niku mboten nguyuh teng toilet ning langsung nguyuh teng ngarepe Kanjeng Nabi ning jero masjid. Lah tiyang ngeten niki di ngapura kali Kanjeng Nabi padahal lajeng dipateni Sayyidina Umar. "Umar aja-aja ngene-ngene ya umatku ning iki cah desa. Adate ning desane kono jen nguyuhe sak nggon-nggon. Eneng wit gedang duyui, eneng kalenan duyui, pojokan masjid duyui. Ngene-ngene iki santriku ning santri kepil." Jarane ngoten niku. Ibaratnya lah tiang sing model ngeten iki disebut teng Al-Qur'an wajaa min aqsal Madinah. Jadi aqsa niku bahasa Arab sing gambarke Jabal Kat. Lah peristiwa besar sing kaya ngeten iki kudune niki nek cara ayat ya. Kudune tutupane niku lah Gusti Allah umuk. Mestine tutupan ayat iki Gusti Allah menyombongkan dirinya wong al-mutakabbir. Kudune innahu huwal qawiyul aziz. Aku iki kuat tur mulya. Utawa innahu huwal qawiyul azim. Ning boten innahu huwas samiul basir. Ini pertanyaan besar bagi ulama tafsir zaman semonten. Loh, kok biasanya Gusti Allah itu nek bar ngopo umuk. Umuk. Tapi kok iki ora kok malah innahu was-sami'ul basir. Sami'une niku napa? Sami'une niku setunggal ngeten tok mengan. Niku sebab Kanjeng Nabi mireng keluh kesik Allah mireng keluh kesae Kanjeng Nabi. Allah niku krungu Kanjeng Nabi niku sambat nopo? Sambat resikone dadi nabi paling cilik. Sambat resiko lorone dadi nabi mburi dhewe. Bodho dhewe. Lah niku dulur tuweke niku ora trima. Sebab Kanjeng Nabi niku khotamul anbiya wal mursalin, nutup kenabian-kenabian sing biyen niki ditutup. Lah nek sing ditutup niku pun beres mboten masalah. Kaya umatnya Nabi Nuh beres ditutup mboten napa-napa. Ning nutup umatnya Nabi Musa kali umatnya Nabi Isa niku mboten gampang. Soale umatnya Nabi Musa niku pinter, tahu diulang Gusti Allah, diparingi kitab Taurat.
Umat Nabi Isa yo pinter tahu disekolahi Gusti Allah, dilebokno kurikulum kitab Injil, pinter kabeh. Lah neng sing bodoh niku jago-jago. Apa meneh Yahudi kitabe niku Masya Allah sihir menangan, gelut menangan. Mula umat Nabi Musa niku kan terkenal hebat-hebat jenenge Yahudi niku. Niku tiang niki kalah. Nek tiang niki butuh listrik kudu ndamel instalasi reaktor PLTU napa PLTN. Nek umat Nabi Musa pengen gawe listrik niku meng mlebokno tangan jero sak ngene tok. Ngene pun dadi listrik pun mboten perlu obor. Hebat umat Nabi Isa, umat Nabi Musa. Umat Nabi Musa niku nek meng butuh gawe naga niku mboten perlu kok. Cloning niku mboten perlu, cukup jiko tongkat balangke ngoten niku pun dadi naga. Ora medeni sampean. Jenengan pitulasan gawe naga-naganan mawon teko empring. Ora tek medeni. Lha nek umat Nabi Musa niku uncalke wis niku naga tenanan niku. Kono mlayu sampean. Umat Nabi Musa niku nek ngaplok wong niku ben mati niku mboten perlu palu. Langsung pek ngono semaput bongko bener. Lho umat Nabi Musa niku nek pengen bangun sesuatu tidak perlu konstruksi. Jadi mboten perlu gawe universitas teknik niku mboten perlu. Cukup tangane dikaplokno ning banyu pok niku dadi jalan tol. Umat Nabi Musa hebat niku tahu mlebu kurikulum kitab Taurat. Ora sembrono niku umat Nabi Musa niku. Murid Nabi Musa jenengane Bal'am bin Ba'ura niku nek ngirim wong niku mboten perlu tiki, mboten perlu parpostel, mboten perlu. Namine Bal'am bin Ba'ura niku nek pengen ngirim napa-napa niku mung didelok terus culing pindah. Niku Bal'am. Jenengan ngaji ning mriki petuk Bal'am ngoten niku mung di kling pindah Surabaya sak panggung. Niku lu hebat zaman semoten niku tahu disekolahi terhebat. Bal'am bin Ba'ura nu medeni istanane raja ngoten niku nameng dikling pindah. Lha niki mila wong wedok sing ayu-ayu niku ora ana sing wani ngeceru Bal'am rawani. Begitu wong ayu ngenyek Bal'am cling ngono pindah kamare Bal'am. Niki nek jare wong ngono sapa wong kepil isih eneng ora ya ilmu kuwi ya cocok kene cling pindah niku Bal'am mboten main-main niku wong niku. Jadi sekolahane Nabi Musa niku mencetak orang-orang hebat luar biasa. Lha niku ana sing jenengane Sam'un niku mboten perlu tukang cukur. Wong rambute ra iso dipotong. Ora tedas. Mboten perlu buruh menek klopo. Sam'un niku mboten perlu buruh menek klopo. Nek ngedonke klopo niku mung dirok niku rontok. Nggih, mboten perlu jaring iwak jenengane Sam'un niku. Kali niku disebul ngoten niku banyune utah kabeh iwake klepek-klepek niki. Niku Sam'un. Sampai saat niki melegenda jenengane Samson. Nah niku Sam'un Al-Ghazi. Sing saat niki ana Samson Betawi niku. Jadi orang-orang hebat jenengane Barsisah. Barsisah niku terkenal iso mabur tanpa pesawat. Sing terus akhirnya kondang jenenge Barsisa niku lho. Niku Syekh Barsisah niku muridnya sekitar 600.000 mabur ning dhuwur bal-balan kaya Harry Potter niku. Syekh Barsisah. Sing jenengane Musa Samiri niku pinter gawe patung iso omong. Mboten perlu robot lama wis ngeten niku ta.
Kenapa? Karena umat Nabi Musa harus berhadapan dengan orang hebat jenenge Fir'aun. Fir'aun itu hebat jamian, bangun piramid 70 meter 45 ton satu batu di dalam tanah 40 meter 1000 meter persegi hampa udara. Ayo, nah orang wong hebat ra iso niku Firaun. Lho mila terus dilebokno sekolahan hebat nih Gusti Allah nyekolahi hebat. Yahudi ora ana sing iso ngalahno. Bar ngono mengsle terus dirubah-rubah kitabe dados kitab Talmud sing isine nameng ayat sihir, ayat ibadahi ilang. Mula dirubah malih paringi Injil. Sekolahan Injil niki hebat maneh. Nabi Musa niku, Nabi Isa niku lahir brejel pidato. Nabi Isa niku metu niku pidato, urung apa urung mlaku, lahir niku langsung dudingi wong pidato. Tiang wutone didemok ini melek, langsung weruh. Tiang gudiken nih kok didoni cuh ngono, mari paras. Tiang mati nih tangi niku Nabi Isa. Lho mila pengikutnya Nabi Isa tekan saat niki hebat. Artinya apa? Karena memang Nabi Isa niku tabib. Mila kanca-kanca Nasrani pinter gawe rumah sakit, wong nabine mbiyen tabib. Jadi ilmu itu tidak pernah hilang sampai hari ini. Wong Yahudi ya pinter sihir. Sing aneh-aneh niku Yahudi niku top. Lemila nek diurut niku menjadi masalah. Kehebatan orang Yahudi dan Nasrani ngobrak-abrik dunya. Wong sak donya ditantang. Sampai tidak ada yang sanggup ngalahke Yahudi kali Nasrani. Akhirnya Yahudi Nasrani nantang wong Eropa. Padahal wong Eropa zaman semonten nggih pun hebat. Duwe Gusti Allah jenengane Zeus. Gusti Allah Rabi. Bojone Gusti Allah jenengane Hera, duwe anak jenenge Hercules. Lah lho niki mboten niki lak senes beda kali Islam. Nek Islam kan ora rabi, ning cara Eropa niku rabi. Zeus niku ndek bojo Hera, Hera niki ndek anak Hercules. Mula agamane wong Eropa niku nyok wong hebat diaku dadi anake Gusti Allah. Niku sebab pancen dasare ngoten niku. Ngrono wong hebat iki anake pangeran. Lemila wong Yahudi Nasrani akhirnya nantang wong Romawi. Begitu wong Romawi ditantang kalang kabut, dedel duel. Akhirnya wong Romawi, waduh nek ngene carane aku kudu njikuk kitabe wong Yahudi kali Nasrani. Akhirnya kitabe Yahudi kali Nasrani dijikuk karo wong Romawi. Taurat dirubah dari Old Testament, terus Injil dari New Testament. Wah akhirnya hebat nih, Romawi yo hebat wani gelut. Akhirnya wong Yahudi Nasrani isih menang. Akhirnya wong Eropa ya wis aku ra iso menang nek carane ngene, mula aku kudu butuh biaya perang sing ageng. Karena kebutuhan biaya perang sing gede, mila Romawi melakukan embargo atas emas ke seluruh dunia. Emas yang keliling dunia di stop karo Romawi, kelumpuke teng Romawi. Akhirnya dunia mengalami krisis emas. Wong pengen gawe anting-anting ora ana emas, pengen gawe gelang sikil mboten enten emas, pengen ganti untu mboten enten emas. Bangsa yang paling kesulitan niku bangsa India. Mula India kelangkaan emas, akhirnya India melakukan urban pencarian emas. Yang pertama kali ngelompat keluar India bangsa besar namanya bangsa Weda. Bangsa Weda niku dari kelas Pallawa niku metu sak negara boyong golek emas, transit teng setunggaling pulau namine pulau Maldives atau dikenal dengan pulau Maladiva, damel keraton Salangkanaya. Ora ana emas, anak kudunga ngelumpat metu malih sak negara boyong, terumbang ambing di tengah laut, terdampar di ujung timur Kalimantan, damel keraton Kutai Kartanegara.
Mboten entuk emas, boyong sak negara terdampar di ujung kulon Jawa Barat damel keraton Saloka negara rajane Dewa Warman. Mboten entuk emas, melumpat teng pedalaman Jawa Barat bagian jero damel keraton Tarumanegara rajane Purna Warman. Duwe anak pecah ngaler kali ngidul, sing ngaler namine Kalingga, sing ngidul namine Galuh, rajane Sinasanaha. Mboten entuk emas, anak Sinasanaha nami Sanjaya ngelumpat teng pedalaman Jawa Tengah, petuk gunung isine Mas Picis Raja Brana, diarani kampung pangeran. Wong India nek ngarani pangeran niku Dahyang, mula akhire kondang jenenge Kampung Dahyang, sing tekan sakniki dikenal kanthi jeneng Gunung Dieng. Damel kerajaan ageng namine kerajaan Mataram. Gada putra Sanjaya niki namine Rakai Garung. Mula ning Wonosobo eneng kecamatan Garung. Duwe anak namine Rakai Watu Humalang, mula eneng kecamatan Watu Malang. Niku mboten Watu Malang niku mboten ning Watu Humalang. Di anak Kayu Giang, di anak Warak, di anak Wawa, gak ada putra Balitung pindah Kedu, bangun Borobudur. Merapi meledos, Dieng meledos, bubar. Sebagian Melayu teng Palembang dipimpin Balaputra Dewa, wangsa Sailendra damel keraton Sriwijaya. Sing Melayu teng Malang pimpin Pusindok damel Tumapel. Dipecah Doho Kediri, dipateni karo Kenarok tahun 1222 Raja Kertajaya ngedekno Singosari. Lha niku lho. Akhirnya apa? Kuat niki bangsa. Kenarok diganti Anusapati, Tohjaya, Ranggawuni, Kertanegara. Bareng zaman Kertanegara, bangsa ini mengalami kemakmuran yang luar biasa, sanggup menguasai 2/3 dunia. Loh, aja sembrono, mbok pikir bangsa dhewe iki bangsa goblok. Tidak, kita bangsa yang pernah besar. Kertanegara menguasai 2/3 dunia. Mula begitu Indonesia Kertanegara dikokon takluk kali Mongol, utusane jenengane Menci, diris kupinge kare Kertanegara. Kita punya raja hebat. Mula kula nek duwe pemimpin hebat niku seneng kula. Dulu ada Kertanegara, bareng ngono tukul Bung Karno, pemimpin hebat Bung Karno niku. Mampu mempersatukan Nusantara bersama para ulama hebat. Saya punya Indonesia. Seluruh dunia siapa yang nggak butuh pada Indonesia? Hutan kami paling subur, emas kami paling banyak, air kami mengalir di mana-mana, matahari kami tidak pernah sekalipun ingkar janji, setiap hari selalu ada. Mana dunia yang tidak butuh dengan Indonesia? Jangan paksa Indonesia ikut Soviet atau ikut Amerika, karena hari ini Soviet dan Amerika menyebabkan perang antar bangsa-bangsa karena perang dingin. Bangsa yang menyebabkan perang bukan bangsa yang baik. Amerika berarti tidak baik, Soviet tidak baik. Bangsa yang tidak baik berarti falsafah negaranya tidak baik. Berarti Declaration of Independence-nya Amerika tidak baik. Manifesto komunisnya Soviet juga tidak baik. Kami punya berbangsa-bangsa, bersuku-suku, bersatu dalam kesatuan karena menggunakan Pancasila. Maka kalau dunia mau tentram, ganti manifesto komunisnya Soviet dengan Pancasila, ganti Declaration of Independence-nya Amerika dengan Pancasila. Beliau itu Bung Karno. Jadi jangan anggap kita ini bangsa kecil, bukan, kita bangsa besar. Barngono tumbuh presiden yang baru, yang tidak hebat, yang tidak berani dengan dunia internasional. Maka kita dicengkrem, akhirnya tukul Gus Dur. Gus Dur berani lagi. Bung Karno pidato tahun 60, 65 jatuh. Akhirnya Gus Dur berani lagi menantang dunia internasional. Waktu Indonesia disuruh milih, bayar utang apa dibantu sama IMF.
Di Paris Club Gus Dur pidato, kami kalau harus dibantu oleh IMF dan harus bayar utang, apa bedanya? Nyaur utang karena duit utang di negeri kami dikenal dengan istilah gali lubang tutup lubang. Lebih baik kami tidak dibantu, tapi biarkan kami mendapatkan moratorium penundaan pembayaran utang seperti kebijakan dunia pada Venezuela, Argentina, Peru, dan negara-negara Amerika Latin. Tidak usah dibantu, tapi 5 tahun tidak bayar utang. Ternyata tidak boleh. Bahwa peraturan berubah. Akhirnya Gus Dur ngamuk di sidang berikutnya. Baik, kalau peraturan itu tidak boleh untuk Indonesia, jangan salahkan kami. Kami menjadi miskin karena kalian jajah selama 350 tahun. Kalau mau fair tata ulang dunia, pulangkan keserakahan orang Inggris dan Spanyol dari Amerika, kembalikan benua Amerika kepada pemilik sahnya orang-orang Indian. Kalau mau fair, pulangkan orang Inggris dan orang Spanyol dari Australia, serahkan benua Australia kepada orang Aborigin. Pulangkan orang Inggris dan Spanyol dari New Zealand, serahkan kepada orang Maori. Indonesia kaya karena kalian jajah, pulangkan patung Ken Dedes, pulangkan naskah-naskah kami yang kalian rampas di Leiden, pulangkan artefak-artefak kami yang ada di Jerman. Kita pernah membayar 350.000 batang emas atas kesalahan jalur Spanyol dan Portugis. Pulangkan semua ke Indonesia. Kalau masih kurang, saya tambahi kekurangannya, tapi kalau lebih, saya pulangkan kelebihannya. Gus Dur orang ngasih 2 tahun jatuh. Maka saya bangga kemarin, walaupun kita punya presiden kurus, klambine kotak-kotak, berani pidato di sidang KAA. Indonesia punya segalanya, tidak butuh IMF, tidak butuh World Bank. Negara lain silahkan membutuhkan, tapi kami Indonesia tidak butuh itu. Biarkan kami sementara berdikari, berdiri di atas kaki kami sendiri. Oh, berani dia, presiden kurus ning kendel. Kula seneng niku. Mbangane lemu gagah klemek. Mboten seneng kula. Lha inilah. Hebat bangsa ini yang dulu dikembangkan karena pertarungan di sana, akhirnya dadi bangsa di Indonesia. Jadi seluruh cikal bakal bangsa ini zaman Kertanegara, akhirnya Kertanegara tikem kali Jaya Katuang tikem kali Wijaya, ngedekno Majapahit. Majapahit menjadi bangsa yang besar. Seluruh dunia belajar di tanah Nusantara karena ada Universitas Nalanda terbesar di dunia, yang sebelumnya Universitas Nalanda dibangun di Wonosobo, berpusat sing sakniki di Pasar Wonosobo. Kemudian dibangun lagi Universitas Nalanda di Magelang, Nalanda ketiga dibangun di Palembang, Nalanda terakhir dibangun di Majapahit. Mengajarkan kitab tata negara terbaik dunia, judulnya apa? Negara Kertagama. Hukum sosial paling baik jenengane Suta Soma. Kita menjadi bangsa besar, Majapahit menguasai 2/3 dunia. Makanya kita ini menghadapi tantangan besar. Kita punya Islam yang paling baik, kita punya bangsa paling baik. Semua pengen mengambil Islam baik dan pengen mengambil bangsa yang baik. Maka kekacauan itu. Kembali ke cerita Rasulullah. Karena bangsa-bangsa ini hebat diajari sama Allah, maka Rasulullah ditanya setiap hari, ya Muhammad, apa hakmu dan apa pengetahuanmu nutup agamaku? Kok kamu mengatakan akan menutup Islam? Itu ilmumu sak pira? Jari wong Yahudi Nasrani. Maka wong Yahudi karo Nasrani zaman semono ngenyek Kanjeng Nabi pol-polan. Allah menurunkan ayat, wa anzalallahu minas sama'i ma'an mubarakan. Allah menurunkan air dari langit. Wong Yahudi le ngenyek pol-polan. Iku sakjane gara-garane napa? Tafsire wong Yahudi.
Yahudi menafsirkan Allah menurunkan air dari langit itu karena Allah gak punya kerjaan. Jadi orang Yahudi gak kurang ajar tadi. Jadi Allah itu kalau menurut orang Yahudi gak punya kerjaan. Kenapa? Karena khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyamin tsumma stawa 'alal 'arsy, membuat dunia dan seisi 6 hari terus istirahat di atas aras. Jadi setelah istirahat Allah nggak punya kerjaan. Maka iblis yang pernah diusir ketawa iblis, nah kan gara-gara aku diusir nggak punya kerjaan gitu iblis ini. Nah ketawanya iblis mentertawakan Allah ini giginya kena sinar matahari, maka celing jadi kilat itu versi Yahudi. Bareng Gusti Allah diguyuk celingun, malaikat marah membawa cemeti, iblis dipukul wus pakai cemeti tawar menggelegar jadi peledek. Begini ya wong Yahudi, saking lorone iblis nangis dadi udan. Lho niki wong Yahudi nek ngenyek iku ayatmu ngono kuwi. Terus nek nafsiri napa wong wedok karo wong lanang kok siji, niku Yahudi yang ditafsir dhewe. Iki gara-gara Nabi Adam dulu kan dilarang mendekati buah khuldi kok malah dipanjat. Nah setelah dipanjat karena cintanya sama Siti Hawa ngambil 6 buah khuldi, 6 dijikuk kabeh. Siti Hawa kei telu digawa telu kali Nabi Adam bawa 3. Akhirnya wong Siti Hawa manja, Mas aku nggak bisa buka, tolong kau bukakan buah khuldi itu. Dibuka no klek nyoh maemgo. Nah lagi dibuka ke klek ngono konangan Gusti Allah. Jadi wong Yahudi mula terus sing wis bukaan didelekke nang kene itu kan. Lha niki versi Yahudi perkara ngajar itu. Dadi sing wis dibelek iku didelekke dikempit ngene. Terus sing isih loro digelek ngene. Taruh sini. Lha maka lho iki versi Israil ya terkena ajar Pak. Lah Nabi Adam nggawa loro didelekke ngene niki. 2 buah kene siji dilek nyantol. Lha iki versi Yahudi. Wah itu betul-betul setiap hari itu menghina Rasulullah. Mulai dari kebodohan Rasulullah dihina, turunan Rasulullah ya dihina. Ya Muhammad, hei, ngerti ora kowe ceritane Nabi Adam? Sekolah sih, ngerti ora ceritane Nabi Adam? Wong Kanjeng Nabi ndak belajar ya ndak tahu. Maka diajari sama Allah. Ngene lho ceritane Nabi Adam, tulis tengkur Quran. Lu ngerti gak ceritanya Nabi Nuh? Sekolah sih, ono sekolah, disekolahi lagi sama Allah, turun ayat tentang Nabi Nuh. Lu tahu nggak ceritanya Firaun? Nggak ngerti. Sekolah. Makanya tadi Nabi aja bodoh. Ngoten niku, lu Yahudi disekolahi sama Allah sampai terakhir nanya, tuh kamu tahu nggak mana orang yang tidur 300 tahun nggak mati? Siapa ya? Sekolah belajar tada. Turunkan lagi ayat Ashabul Kahfi. Lo terakhir begitu tok-tokan, ternyata Kanjeng Nabi diulang pinter pelan-pelan ngerti semua. Yahudi mulai bertanya yang paling sulit apa? Tanya tentang asal usul. Kamu dari mana kok ngaku jadi nabi? Loh, saya ini keturunan Nabi Ibrahim. Jangan ngaku-ngaku. Saya ini yang keturunan Nabi Ibrahim. Lah dari mana? Loh saya kan dari Nabi Ishak. Nabi Ishak punya Yakub, Nabi Yakub punya anak 12. 12 inilah yang menyebarkan Injil sama